Sampun, sampun. Ayo. Ayo Mas Hiro, ayo. Wetenge. Kaya ngono jarene mangane kurang piye wetenge sampai sak kebo kaya ngono. Wis Mas Palta wis. Wis Mas Palta sudah. Bungi paki-puki bang ibung, paki-puki bang ibung. Sudah cukup ya kawan-kawan. Segitu tuh sudah jatahnya. Jangan lagi bilang kurang-kurang ya. Iki panci gede iki, guys, ora panci cilik. Biasa iki panci biasa iki. Kalau ini besar, isinya 2 kali lipat ini loh. Ya ampun, kadang-kadang aku lihat anak ngomong kurang gitu. Ya ampun, nggak kurang, mereka sudah cukup. Sing tahu takerane kan saya. Buktinya badannya ya gembul-gembul kayak ngono. Ya tombul, loh perutmu dolan kayak ngono lho, Mbul. Hah? Kayak ngono lho, wong perute gembul-gembul kayak ngono kok kurang mah.